yastankifal masihu ayyakuna abdalillahi walal malaikatu muqarrabun. Wa ma yastankif an ibadati wa takbir fa sayahsuru ilaihi jami'a. La yastangkifa orang ngrasa angkuh, ora sombong. Ya takabbar tegese ora sombong. Wa ya nafalan ora angkuh. Ora sombong sapa Al-Masihu sapa Isa bin Maryam. Alladzi kang zamtum kang nyangka sira kabeh ana sak temne Isa iku lahun ku pengiran. Orang yang kamu kira sebagai Tuhan, iku ora sombong ayaku yen to ana sapa Isa iku abdan. Mok trimo kawula. Billahi kan kedua. Gak perlu dikultusno berlebihan sampai darani anak, sampai darani ruhu kok. Rukun sing nganggo maknane wong Nasrani niku jilmaane pangeran. Walal malaikatul muqarrabun ora sombong sapa malaikat-malaikat sing parek. Indah wae ana ing kersane Allah. Ela stangkifuna tegese ora padha sombong sapa al malaikatul muqarrabun. Ayakunu yen ana sapa malaikatul muqarrabun iku abidan pira-pira kawula. Di Isa sing dikultusno berlebihan iku mboten nate sombong hanya sebagai kawulane Allah. Begitu juga al malaikatul muqarrabun. Wa hadza utawi iki min ahsanil istitradi saking bagus-baguse cara iki nak menawi suli gunem. Cara saniki niku pembahasan lanjutan. Istitrad niku cara bahasa saniki pembahasan lanjutan. Ini ketika Isa dimitosno dadi pangeran niku terus diceritakno Isa dhewe ora ngono, ora karep berlebihan. Zukira den sebut apa dawuh layas tangkifal wirrodi krana nolak alaman ing atase wong jama kang nyangka sepeman annaha alihatun annaha sak temene malaikat niku alihatun niku pangeran au banatullah utawa dadi anak-anak wedane Allah kamarodda kaya oleh nolak sapa Allah bima kelan perkara keblahu kang sedurunge dawuh layas tangkifal nolak alam nasoro yang atas pira-pira wong Nasrani. Azza ini nakang nyangka kabeh. Nyangka zalikal maksuda, yang mengkono-mengkono maksud. Ngaten. Azza ini terus zalikal ini. Azza ini nakang nyangka kabeh, zalika yang mengkono-mengkono nak malaikat ibanatullah. Ngaten mawon. Zalika yang mengkono-mengkono malaikat ibanatullah. La al maksudu te sing disejo iku khitab buku niku ngitopi wong Nasrani. Al maksudu te sing disejo iku khitab buku niku ngitopi wong Nasrani. Kok kalian balik. Ini penting ya. Isa niku mboten sombong muk trimo dilakopi abdan billah. Dilayas tangifal masihu ayakuna abdan apa? Ini kula terangkan Quran itu gada tradisi. Pangkat tertinggi cara Quran bukan wali, tapi abdu. Jadi sampai anak diarani wali, dia diarani wali untuk keramat. Saja ini saya tak ngisore pangkat no abdu. Enggak, ini enggak. Jadi wali ini tak ngisore abdu. Ini kalau bolak-balik mater, kalau nanti ngaji Ihya, pokoknya kalau ini ngaji ngambil standar ini ya. Kan Ihya wonten keterangan itu. Ilmu itu mesti nyesat, mesti merusak. Kecuali ilmu yang jujur. Ini ceritanya ngoten. Misalnya kulo niku kan di kulo sinten mawon termasuk wong kafir. Wong kafir ketika untuk hidayah itu agak krana dongan, krana kersane pengen. Tapi ketika wis duwe ilmu, ngrasane iku krana dongan. Juga sampean pertama kepen mondok, padahal sangka umum utawa ora mampu pondok, wak krana hidayah pengen. Nek mondok untuk ilmu, nangkone krana ilmu. Nggih. Lah sing darani kawula niku mboten ngoten, semua itu terserah pangeran. Jadi ini masalah-masalah sing sensitif. Di abdalillah kabeh kawulane pangeran. Nggih. Mulane cara hikam niku wonten ilmu aneh. Mulane cara hikam pertama hikam ngarang kitab niku ditulis min alamatil iktimat alal amal untuk sodr roja inda wujudi jalan. Alamate wong percaya amal iku rojae kurang nalikane kepleset. Kali sampean mantep ndek rezeki nak bar salat duha. Mantep ndek rezeki iku nak bar ora maksiat. Sekali maksiat kuwi iku waduh.
rezeki ku nang ra jembar. Padahal zaman sampean ro ngamal rezeki wis jembar. Berhubung kowe ra ndek ngamal, ya ora kok mikir. Iku pancen ilmu ana. Jadi manusa mesti didikte mek napa? Amale dhewe. Lha iku sing dadekno malah ora kawulane sinten? Pangeran. Kula bali malih ya, kula contohno ayat-ayat sing nunjukno nak kawula sak sore wali. Jadi istilah pangeran ya subhanalladzi asra bi abdi. Nabi mau disifati kawula. Mergo kabeh ilmu nglahirno ujug. Jadi wow, misalnya kula kiai, contoh awak kula ngomong nek ngrasani wong. Kula nu diundang Gus, diundang kiai, dianggap wong alim. Mun maksiat mesti pikirane, mosok aku wong alim kok maksiat. Ora kok ngene. Mosok aku Allah, mosok aku kawula maksiati pangeran. Iku berarti ujug. Oh, baleni iki. Kalau misalnya diundang Gus ngalim, bareng dihidup tiang. Aku wong alim kok maksiat. Iku jenenge ujug. Mergo dekne nyesali alime, nyesali maksiate karena ndek ngalim. Nak kawula gak ngono. Tapi kawula maksiati pangeranku lho. Bener piye? Iku tingkat tinggi kan. Lha ngene itu lho. Berarti ke ujug. Nak kowe krana ngalim mong ujug. Wong ngalim ku ngene diundang kiai kok maksiat. Iku jenenge bagakno ilmu. Dan maksiat itu dilarang enggak karena ke ngalim, anggere kowe sik kawulane pangeran iki dilarang apa? Maksiat. Jadi mestinya mboten ngoten. Ya Allah, saya ini sekedar hamba. Harusnya ibadah jenengan, mboten durakani jenengan. Kok kula durakani jenengan? Berarti kehambaanku rapati bener. Mulane Quran itu standare fathuli fi ibadi wa fathuli jannati urutane ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan artinya fathuli fi ibadi. Kowe masuk ning golongane hambaku. Itu hamba-hamba sing perasaane mbek pangeran menyangkut hamba. Boten nganggo identitas liya. Ya fathuli fi ibadi lagi fathuli napa? Jannati. Jadi ibad merasa tahu. Karena kita ini mesti didikte ambek apa yang kita miliki. Gini wow. Sampean ketika jadi kiai itu jadi santri. Aku santri kok maksiat ora pantes. Aku wong alimene kok maksiat ora pantes. Ya keliru. Berarti kan sampean ujub. Artinya ujub dengan kapasitas kealimanku pantes ya gak maksiat. Kan ngoten toh? Mestine mboten ngoten. Tuhan dengan ketuhanannya ora pantes dimaksiati. Kowe trimo kawula kok maksiatino pangeran. Ya. Jadi benten. Ono wae pangeran di apian, kowe nek maksiat. Ora oleh putus asa, mung pangeran ya jujur. Ane jujur ketika memaksakan orang harus taat, ketika wong maksiat dianggap kecil. Ya. Dianggap kecil. Mulane cara ahli sunnah khairihi wa syarihi napa? Menapa? Kecil cek apik, cek elek menapa? Mulane nek kula bolak-balik matur dadi lafaz kawula nu tinggi. Subhanalladzi asra bi abdi. Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala abdi. Fathuli fi ibadi wa thuli jannah. Ini penting lah. Isa bin Maryam itu tidak malu. Nak ndekne mau trimo kawulane pangeran. Iki kawula niku mboten gadah kekuasaan apa-apa. Ini ku penting. Ngerasa sebagai apa? Kawula. Lalu ulama riyen anjen anak-anak Abdullah dijiwai tenan muk trimo kawula. Nah sakniki niku mboten ning Abdullah niku wis ra dijiwai. Nah akhirnya dadi bakul bakso sampai bakul mie. Mboten dijiwai. Iya, jadi niki penting. Lan ini wonten cerita, kula bolak-balik matur. Ketika kehambaan itu hilang, nglahirno ujub utawa takabur. Mergo ngene ku wau, ape maksiat, aku wong alim kok maksiat. Aku wis kiai kok maksiat. Sebetulnya ndak maksiat sama Allah itu karena kita ini hamba ora pantes maksiat teng pangeran. Mulane sayyidul istighfar kula bolak-balik matur. Dari Nabi sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana al ahdika wa ahdika mas tato a'udzu bika min syarri ma sanat. Itu penting. Di kawula nu pangkat tertinggi. Ini sak dhuwure wali. Mulane kula bolak-balik matur ketika Allah dawuh kul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Nah cara tiyang fikih kan ngeten oleh mikir Allah itu jembar rahmati. Mulane aja putus asa saka rahmate pangeran. Nanti latak natu merah. Jadi
hukum dimulai saking latak natu mirah mati. Nah cara tiang-tiang tasawuf, tiang-tiang sing bener, sing standar bener. Mboten dimulai sangka ya ibadi. Kuliah ibadi, unzur ila lutfillah. Delok le aluse pangeran apike pangeran. Wong kowe disifati asrafu ala anfusihim, disifati durhaka tapi jek diundang napa? Ya ibadi. Ora bali male. Iki cara tasawuf hukum mboten dimulai saking latak natu tapi saking ya ibadi. Delok le aluse pangeran. Wong kowe maksiat kok ijek diundang-undang napa? Ya ibadi he kawula. Ing kehidupan nyata ki ngoten. Kowe nawakal, yai munggahe itu kowe ijek santriku iku bangga. Apa menah itu sing ngendikan pangeran. Jadi ijek disahkan, ijek dipanggil napa ya? Ibadi. Lalu nak tiang tasawuf sakit menangkap. Jadi dipanggil ya ibadi itu sudah satu anugerah sekali. Mergo ya ibadi. Nembe dibakas latak natu rahmatillah. Tapi ngene ku wae, arahe niku pun ditampa tobaté. Mergo dipanggil napa? Ya ibadi. Paham ya? Jadi banyak ayat yang menunjukkan bahwa pangkat ibad niku luwih dhuwur timbang pangkat wali. Lan ini sederhana sifatnya masih itu ayatuna abdal lillah. Jadi Isa bin Maryam itu wong sederhana. Untuk niku bangga nak diarani napa abdan lillah. Paham ya? Waman tisapani wong yas tangkis itu nyombongi sapa man al ibadah di samping nyembah Allah. Wa takbir lan sombong sapa man. Fasayah suruhum ilaihi jami'a. Mongko bakal ngiring sapa Allah ing wong akeh ilahi maring Allah jami'an halis kafian. Fil akhirati ing dalam akhirat. Fa amal ladina amanu ana pun wong sing iman wa amil sholihat lan sing nglakoni sholihat. Iman lan nglakoni amal sholih. Nglakoni mulai akidah sampai perilaku nglakoni. Fasi wafi ujur. Fa wafi mongko nuhoni sapa wa ing alladina amanu wa amil sholihat ujuruhum ing pira-pira ganjarane alladina amanu wa amil sholihat. Kawasa amalihim tegese ganjarane amale alladzina aman. Wa yajidulan nambahi sapa Allah min alladzina amanu min fadli sanging anugerah Allah. Nambahi mak ing perkara lain kang ora ana mripat iku mujud ira atau ningali apa ae. Kadang kiai maknani lain roat. Saged diwaca lain roat nomor lain roat. Punya nikmat yang enggak pernah terlihat oleh mata wala ujuna sam'an lan ora ana kuping mujud sam'an krungu apa ujud. Wala kotor lan ora ana gemerncet iku mujud ala kal didasare ngatasi atine mati ahli jannah itu sesuatu itu tidak pernah terjadi. Wa amal ladina ana pun wong akeh istang kafu kang padha sombong sapa ladina wasbaruan sombong sapa ladina al ibadah iki sanggeng nyembah ning apa. Kaya atiku moko nyiksa sapa Allah min alladzina adzatan lan siksa liman ingkang larang. Muliman itu larang. Wa ta'azaban muliman kok agak benar itu contoh. Orang yang sombong lan angkuh. Si angkuh nih wae, termasuk angkuh itu merasa bahwa yang ia miliki faktor amal atau faktor ilmu ini. An ibadati saking nyembah ing apa kaya asih mongko. Wala didina lan ora nemu sapa wong akeh lahum maring awake dhewe mumpunilah saking tanpa Allah ewe iki. Palian ing wong sing nulungi yat fa'u anhum kang iso nolak sapa wali sing wong anhum. Wala nasiran ora wong sing nulung yang menak umum. Sing iso nyegah maksudnya ora ketolong. Ya ayuhan nabi eling-eling manusa kok teman-teman teko kum sira kabeh apa burhane apa bukti hujjatun. Mirabbikum sang pangeran ira kabeh alikum ngatas sira kabeh. Manusa itu wis ketekanan bahwa di burhan wa nabi lan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna lan nurono ingsun ilaikum maring sira kabeh nuron ing nur ing cahaya mubinan kan jelas. Ayo baginan sing jelas. Bahwa di nuron mubinan Al-Qur'an itu. Pamal ladina amanu ana pun sing iman billahi lan Allah wa tasamulan ikisom sekelan sopeman billahi lan Allah. Sekelan kelan Allah ora krana amale ora krana ilmu mungkin ikisom billah fasai itu. Maka bakal maksudna sapa Allah ing aladina fi rahmatin dan rahmat min sami Allah wa fadlan lan terutama. Dilebokno rahmate Allah lan fadhole Allah. Nah itu penting dilebokno rahmat dan fadl wa yahdi. Lan nunjukna sapa Allah ing aladina ilaihi. Maring Allah siratan ing dalan torikon ing dalan mustaqiman kan. Wa te torikon mustaqiman di dinul Islam wa agama. Ini kalau bali maling nyangkut kawula. Ini kan wonten ayat fa amal ladzina amanu billah wong sing iman kelan Allah. Wa atasamu bihilan sekelan kelan Allah. Jadi ini batasane Allah terus. Ampun liyane Allah. Sekelan kelan Allah. Jadi kalau bolak-balik matur
Jadi asline nak orisinile ayat Quran itu ge ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Eling Allah iku ati tenang. Semua orang ora tenang mesti kowe iku eling awakmu dhewe. Mulane Nabi pas sampai ka pundhut mau wiridan Allah. Wong sing akhire kalame Allah iku dah halal. Bagian riwayat Nabi pas KPK pundhut mau dawuh ar-rafiqul a'la, zat sing luhur. Jadi kue nganti nangis sampai mati perkarane aku suul khotimah ta husnul khotimah. Berarti eling awakmu ora isom kelawan Allah. Nane ngendika Imam Ghazali ada masalah sing saat kue ngalim malah sesat. Zaman kue bodoh ora sesat. Terus Imam Ghazali bab ini kitab ulama isu, nerangno ulama sing bosok sing elek. Ngene wau gara-gara kue kiai ora maksiat ora krana wedi Allah. Wong kiai kok maksiat. Jadi kan buatan kronos itu Allah. Jadi kue nggak kiai membukai satu poin sing dadekno sampean ujug. Jadi mau akhirnya kalau bolak-balik cerita, akhirnya ana cerita kados ceritane Imam Ghazali. Nabi Isa melampah mbek kelompok wong soleh. Ning kono niku ana begundal terkenal. Saking harune begundal iku sebut nanderek tiyang soleh. Kaum penderek Nabi Isa ngrasa risi, mergo mereka kelompok soleh dijajari wong sing terkenal apa begun. Akhirnya Allah ngekei wahyu ning Nabi Isa. Wong-wong iku dhisik waliku, tapi saiki ora. Sing waliku wong iku. Kok saged ya Allah? Mergo wong-wong parek temu ngalang-alangi rahmat. Jadi gara-gara ndik ning rasa saleh, ndikte pengiran. Sing saleh ku aku. Iku ora saleh. Iki dianggep karo cara Allah ngalang-alangi rahmat. Mulane sak niki dilatih. Kabeh masih wong dolim. Niku nggih kepengin ngamal. Zaman kula ngaji teng kota bolak-balik kula contohno. Kadang wong sing ditetir katokan cekak ora salat. Nulung kowe. Wis ditetir orongan klunak-klunuk malah men ditulung wong. Niku bukti dadi pangeran niku kita kan ngaji tapi ora tau jujur. Kita setiap ngaji kan bakat akeh wong tau maksiat tobaté ditampa Allah. Rahmati Allah jembar ana wong mantan WTS jadi wali, mantan pendeta jadi wali. Tapi ketika di dunia nyata ilmu itu sebenarnya tidak kamu pakai. Yang kamu pakai itu sekat, ujug, hijabem. Aku kiai, ora pantes kancanan copet. Aku wong soleh, ora pantes kancanan wong dolim. Yang kamu pakai kan kapasitas yang versi kamu. Jajal kowe nganggo kelas wali-wali sing parek pengira. Aku kawulane Allah, ya berhak untuk rahmati pengiran. Iku ya kawulane Allah berhak rahmati pengiran. Pengiran dawuh wa rahmati wasi'at kullasain. Kullasain nek termasuk di ini barang. Nek jujur. Iya betul. Kan wa rahmati wasi'at kullasain. Rahmati Allah taala iku jembar ning sapa wae. Nek pas ngaji kan tetep sampean muni ning sapa wae. Lah ya termasuk nang wong iku. Sing gedhi. Jadi kita itu mulai dari Imam Ghazali jenis ulama itu orang itu akan bikin kapasitas sendiri. Imam Ghazali nyonton ketika kowe ngalim selamat mergo dharma terhisib. Ketika ana musibah gempa yang rasa selamat go didungo. Tapi umpama kowe ditetir ra wong alim kok selamat, pikiran malah selamat bejo. Artinya apa? Istinab ning Allah. Istinab ning Allah, sesekelan ning Allah itu putus. Justru setelah roh ilmu. Nanti kalau ini ngaji, kalau saat ini gak ada pengajian tembus, tembur gunung. Cerita, kalau kandani, Pak, jenengan nak sholat ra bener di lore wong fikih gak sah, sampean kondo kula. Malah sholatnya sampean mesti tampa pangeran, nak sholat wong ora fikih malah ora ditampa. Ya sebuti nek. Zaman ke awam kan asal sholat, orang Jawa sholat rubah gedang ya betul. Tapi sausé ke ngaji fikih ngerti. Minimal sholat kudu tumanina. Aurate kudu tidur sing bener, maca Fatihah sing bener. Elek itu, nak ra ngono ra sah. Iya betul. Jadi gara-gara kowe ngalim malah moni wong. Wong abangan gelem salat iku mestine pangeran wis daru. Wong abangan gelem salat. Tapi jare wong fikih ora sah. Cuma ini ora bener. Sesusine ya ora bener. Ora bener. Itu sing dicontohne Imam Ghazali. Di masalah ilmu jenenge kitab Afatil Ilmi. Jadi ilmu nggawa afatil iki. Termasuk afatil ilmu iku tahkim terus iki moni. Ini sampean gara-gara ngaji tajwid.
Ngerti maksud sing bener ngene tajwid. Nek ono maca Quran kok ora bener macane tajwid ora bener. Padahal dari Imam Ghazali hukum itu dimulai saka ghirah, saka niat. Sale wong awam saking senengene Quran ya, keliru-keliru lah seneng deres. Saka mahabbah. Tapi nak cara ilmu kan gak keliru tapi macane ora sesuai tajwid. Salate yo keliru ora sesuai tumak nina. Jadi ilmu itu di kejahatan itu. Penfone semua ya. Oh, ini penting loh terus. Mergo apa? Saat kowe di ilmu fikih tercerabut saka hukum ilmu dasar, iku kabeh kawulane Allah. Ilmu tertinggi kabeh kawulane Allah. Kudune sampean nak jujur nyata. Ya Allah, sing salat ku kawulane jenengan. Ngaji ilmune salat cek mboten kawulane jenengan. Mereka ndak pakai ilmu standar fikih. Tapi dia tetap kawulane jenengan. Hukum tertinggi nampa napa mboten. Soal salat wonten aturan ya aturane salat. Mboten aturan jenengan nampa mboten. Dadi kita tetep ra melok-melok urusane pengen. Lha itu kudu terus no ada hukum. Tapi nek aku wis melok-melok ganti genteni pangeran wis ora abdu kowe. Wis ngrasa nandingi Allah, nek ngukumi. Wah itu penting nanti. Lho kula nu nyata ya, saya itu dinimbang-nimbang kula ning rukem, wetane rukem mak 2 tahun. Kula iki bedina salat nggih makmum. Kanca kula caca sarang iya ada, berjumatan ya. Mboten iya ada gitu. Gak tampa pengiran Allah. Ben. Kowe lho jumatan mbek iya ada. Umpama jumatan mbok disetompo pengiran mergo iya ada. Tapi ati dua sok sombong ora ngarang tampa pengiran. Nek ngukumi wong ku salat rasa kok penak. Tetep ngimbang tak kok irmanda. Macane Fatihah ra karo-karuan, nyimbang wong abangan. Ini kula nate debat fikih. Salat Jumat niku kula tak crita fikih ben variasi. Salat Jumat kan kudu wong 40. Wong 40 sing sempurna, sing sempurna iku wacanane bener tumane. Nek ora ngono rasa. Terus desa kudu masjid mung sitok, nek loro rasa. Bareng kula wali zaman setiap kebijakan pabrik bikin Jumatan. Perjalanan teng kapal ya ono Jumatan. Rata-rata nek fikih temu hukumi rasa. Tetep dihukumi napa? Mboten tak. Ora mustaudinin, ora mukinin, ora 40 semua macam-macam. Tetep rata-rata dihukumi dasar. Wong tajwid ki ngoten. Wacanan kudu ngene, nek ora ngene rubah Quran wal Quran wal an. Mane Imam Ghazali teng Ihya terakhir wonten Kitabul Huruf, kitab sesat. Nerangno betapa ilmu itu memperdayakan. Jadi ilmu itu standar ilmiah, tapi tidak ada kaitannya dengan fakta. Jadi wow kayak wow. Penderek Nabi Isa ini dengan perilaku yang kayak ini itu mereka soleh. Tapi ketika dikte pengiran, wong iku wong dalam, ora pantes untuk rahmate pengiran. Iku wis pengiran tersinggung. Mergo dikte pengiran, ngatur pengiran. Berarti dia itu orang alim sing gak ngrasa kawula. Nek ngrasa kawula kan gak melok-melok urusan itu pengiran. Kalau tak cerita ini sing hadis kok. Hamzah niku paman paling disenengi Nabi. Mergo oleh bela Nabi mati-matian. Pas perang Uhud, Hamzah iku mati. Terus mati dipateni jenenge Wahsy. Nabi duka. Wong ngono iku ora pantes untuk hidayah. Kemateni wong paling dikasihi Kanjeng. Nah. Pangeran nunjukno kepangeranane ini nurono wahyu laisa laka minal amri sayun aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun. Iku ora urusan Muhammad. Cek wong ku tak itu, bet ya tak sik. Delalah pangeran ngeke hidayah waktu. Nabi ku kecewa banget ambek qatilu Hamzah, sing mati ini Hamzah. Tapi delalah sing dikek hidayah pangeran termasuk napa? Wah. Itu wong sing digedhingi Nabi wae kadang untuk hidayah. Pemene cuma digedhingi kiai. Ora apa-apa. Jadi ya mergo ngoten, saiki sampean ngaji iso ndonga. Iso ndongane sampean ngantuk nantuk hidayat krana ndonga. Lah zaman sampean urung roh carane ndonga, kok akhire gelem mondok. Krana apa? Zaman-zaman iki urung roh ndonga. Ya krana hidayate pengen. Tapi pas kowe wis iso ndonga saiki malah nganggep untuk hidayat tem krana ndonga. Mulane jare hikam jare ngarak ya wong ora jujur. Saat pirang iso ndonga untuk hidayat, kowe kan akhirnya untuk hidayat. Misale sangka WTS dadi tobat, sangka wong abangan dadi tobat, sangka ora mondok dadi bareng sisa mondok ndedonga.
Ini mau, sing kula nyontone bolak-balik wong di Hizib Nasr. Zaman rong maca Hizib Nasr ya sering selamat tuh, nyatane dhek urip. Nggih betul. Wareng di Hizib Nasr sawangane selamat ku mergo hizibku mati. Nyatane aku santet ra mati. Ya pancen di sini selamat tuh. Zaman rong gadah hizib kan ya sering selamat. Nggih. Rafid. Berarti mulane dari wong tasawuf, dari tiyang tasawuf donga iku bukti buta pengiran titik. Padua iwabtihali dalilun istiqori. Jadi dongaku teng pangeran bukti nek aku butuh pangeran. Ora ana kaitane mbek akibate. Lha niku penting lho. Lah sampeyan wis iktimat ning Allah niki ngoten niku. Dadi hukum ambek pangeran, mboten ambek amali jenengan. Niku penting. Lah amal niku bukti sampeyan hormat ning pangeran. Jadi bukti jenengan ngrasa ibadah ambek sinten? Pangeran. Ini penting ini wa tasamu bihi iktisam kelan Allah. Jadi iman billah wa tasamu bihi lan ketekelan kelawan Allah, mboten kelawan amal. Ngene Ibnu Hajar Al-Asqalani senyara Imam Bukhari ku nak ndonga lucu. Ndonga ngeten dari beliau de donga aneh. Allahumma la taj'al ulumana wabalan alaina. Ya Allah, jangan sampai ilmu kula dadi bencana alaina ing atase kita. Del beliau senyarai Bukhari. Wong iso nyari Bukhari alim-alime wong. Nek nyontokno iki bencana. Zaman Ruhin rum iso ngaji, padha ra iso ngaji. Nek wong salat kan. Pira-pira wong abangan do salat. Bareng iso ngaji fikih malah gak sah. Cuma ini ora bener. Jadi tambah ngalim tambah sombong. Ini jenenge ilmu sing dadi bencana. Dadar wae ora ya. Oh iku wiku ngeri, mboten urusan apa urusan ekonomi nggih ngoten. Fakta sosial membuktikan orang-orang yang secara ekonomi itu salah secara teori. Banyak yang saling menolong, saling menyelamatkan. Zaman kowe rong kuliah fakultas ekonomi, mbokmu yo mangan bapakmu mangan. Yo ora nganggo rumus ilmu ekonomi. Warang kowe ahli ekonomi, muni salah. Bapak saya cara ngatur ekonomi itu salahnya ini. Salah rasanya nyatane urip nganti ke kuliah. Ya kelar mangan. Padahal kowe pas duwe rumus iki urung tau ngekeki dhuwit bapak. Saya. Berarti mulane dari Imam Ghazali ilmu itu jadi hijab. Karena melahirkan keangkuhan. Jadi kowe mempraktis ngomong teori sawangane wis wong liya salah. Terus nek teori diterapno iku wong terus mangan. Padahal zaman ilmu mrung diterapno, zaman sampeyan di ilmu ya sudah mangan. Zaman kiai ki ngoten, ora usah GR ngidayati wong. Zaman kurang lahir ya untuk hidayat ya akeh. Kan itu GR sampe. Bapak kiai terus ngomong hidayatian gitu. Itu kebutuhan itu. Itu hidayat di mon kata. Kayak kula mulang ki biasa mawon, mulang kan amanate wong alim kon mulang. Sampai posisi orang alim ngurung-ngurung ngono. Saya ana apa mboten enten kaitane. Nek posisi dhewe. Nak nganti kula ngrasa, nak ana aku reso pinter. Niku pun sirik ngoten. Pun mboten bener itu sudah. Jadi iktisam dia. Mulane kula wingi ngaji bolak-balik kula ngaji teng tiyang-tiyang sepuh niki. Ala zikrillah tatmainnul qulub. Jadi eling Allah. Eling Allah iki eling Allah. Sing mari jenengan ape mati nangis eling maksiat, eling dosa, eling suul khotimah, husnul. Nah eling Allah kan, Bud. Ya Allah, saya hidup karena Engkau ciptakan. Saya mati ya karena Engkau ambil. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna sholati wa nusuki wa mahmaya mamati lillahi rabbil alamin. Terus akhirnya mau nyifati keagungan Allah. Lali mbek awake iki cara hikam jenenge makom fana. Dia sudah rusak. Awake dianggap rono. Ini wah mau eling Allah. Nah eling Allah bener tatmainul qulub kan tidak mungkin Allah ndak sifati sing besar itu tidak mungkin. Kalau nak eling Allah mesti nyifati Allahu Akbar, Allah Ar-Rahmanir Rahim. Tapi nak nyifati awak dhewe kan meskipun ke wong saleh, waduh. Jangan-jangan aku suul khotimah. Jangan-jangan dosaku ora disepuk. Nah sampe nyifati Allah itu alim. Makanya Nabi nak didik donga mesti diakhiri mbek Allah, urusan Allah. Ini sing jarang di fakten terang. Mesti anggere dongane Nabi diakhiri mbek urusan mbek pengira. Ini tak wari carane tobat sing bener. Nek cara fikih tobat ku keliru pancen. Mergo kon nyabut sangka dosa lan janji ora baleni dosa. Tapi kalau Nabi marah itu tidak begitu. Mesti diakhiri dengan Allah. Ya Allah, Rabbana zalamna anfusana. Inni zalamtu nafsi. Wala yaghfiru dzunuba illa
anta sing saged nyepura namung jenengan. Innaka antal ghafurur rahim jenengan akeh nyepurane. Lah nek cara mbok terus-terusno kanggo kowe. Lah jenengan akeh nyepurane mbek kula ngoten ta mboten. Ora arep. Kanggo nek ngambek kula niku ngoten mboten. Wes jenengan nak donga innaka arhamur rahimin jenengan zat sing paling welas. Pasti mbek kula pundi. Akhirnya sampai nyifati Allah kan gampang gitu betul. Kalau jenengan nyifati innaka antal ghafurur rahim jenengan akeh nyepurane pun tok mriku mawon. Lah nek terusno, lagi sing pas mbek kula nyepura mboten. Ngenes sampean nggih betul. Sami misal sampean donga irhamni innaka khairur rahimin. Irhamna anta khairur kula jenengan welasi. Bener donga. Tapi tetep ditutup innaka khairur jenengan api-api izzat sing melasi. Ya coba terusno. Lah pas sampai kulon kelas mboten. Lah iku sing hazun nafs. Dadi iki penting teman tak terangno. Dadi sirine ilmu nggih ngaten iki. Mulane kula bolak-balik sombong, idza matal alim zahaba nisul. Wong alim nak mati wis separo ilmu ilang. Mergo macane padha iki pahami beda. Nggih mboten. Niku jenenge cecekelan mbek Allah. Ngene wae. Ya Allah kula salah dalam tu nafsi. Ya fauzirli innaka antal ghafurur rahim pun leren ke jenengan zat sing kathah nyepura kula jenengan welas iki jenengan zat sing kathah welas aja mbok terus pasti mbek kula sepundi nah itu sampean tersiksa nanti iki jenenge khazun nafs kowe wis nuruti bakasan awakmu dhewe berarti kowe gak eling apa to eling awakmu to ya mesti ada mati sumpek sampean wong eling awakmu dhewe ora eling pengen. Nah itu pengiran kita selesai. Allah di zaman urip pengiran sing urip. Mati ndak tetep jenengan. Zaman kula bodoh ki pengirane jenengan. Zaman pinter ki pengirane jenengan. Zaman kula melarat ki pengirane jenengan. Zaman sugih ki pengirane jenengan. Mboten napa-napa. Niku jenenge wa tasokmu bi. Lah iku jenenge fathul fi ibadi. Nek kowe pikiran wis ngono iku mlebu kelompok kawulane Allah. Apa ora kawulane awakmu, ora kawulane nafsu. Paham ini penting. Jadi kabeh donga sing diajaro Nabi itu mesti ditutup ambek kata Allah sing terkait dengan Allah. Ini wa faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Irhamni innaka khairur rahim. Ojo mbok tutup mbek awakmu dhewe, nek mbok tutup mbek awakmu dhewe jenenge ora wak tasomu bi. Ora ditekelan kelawan Allah. Paham ya? Fasayu dikhiluhum lan wong sing wis makome ngoten iku dilebokno rahmat Allah taala lan dibidono siratan ing dalan mustaqiman kan. Jadi sampean nek wis kelan Allah iku ning dalan sing wa te mustaqim dinul Islam agama. Lumayan nyiksa awak. Wong nganggo ilmu nyiksa awak. Dibolak-balik iki BTS iki maling iki wong jahat. Iki wong-wong sing ra disenengi pengiran ora terus nonton umriku. Jadi sing maling kriminal ngoten tok. Nggih, free side itu kriminal. Ngoten tok sampe ora usah terusno tok pangeran. Tok pangeran iki terserah pangeran. Nah, jadi kita itu benci maksiat. Ya maksiat itu memang sesuatu yang harus tidak kita senangi. Tapi ora usah terusno mengku diridani pangeran ora usah terusno. Nah, ngurus melak-melak urusane sinten? Pangeran. Paham ya? Iku jenenge sampean percaya mbek ilmu. Ya kalau bolak-balik cerita pemarai sausé kasus yang sama itu. Banyak orang-orang yang gak sholat lah kepingin ngamal. Tapi kita ini kadang membatasi diri, murah sholat kok ngamal. Tapi arah sholat terus oleh duwe keapian. Rahmati Allah Ta'ala wa rahmati wasiat napa? Dari Imam Ghazali wong nakalan. Sampai nak di musuh kan. Awas pengiran ku waduh, mesti dibalas. Jadi pokoknya ning wong musuh iku pengiran bawane syariul kok bisa didul. Nek nak ning kowe dhewe, nak kowe dhewe lagi salah nyalai wong. Pangeran ndak Rahman paling ke sepuro. Dadi wong liya iku kowe nak ambek wong liya pangeran sawangane dadi dilipok, nak ambek awam dhewe Rahman apa? Wah, dadi mbok atur. Lan anggere ana wong Islam, mbek wong Islam tukaran mesti andalane kan pangeran mesti ngoten. Kirawen nak pangeran males, maksudnya itu pangeran bukan males di ini. Itu saya gitu. Tapi nak dia salah, misalnya copet atau maling. Masa aku salah, paling pangeran Rahman Rahim. Jadi tiba enak itu. Jastaf tunan. Jaluk fatwa sopo ngake kak istirofil kala dalam masalah warisan kalah.
Kul ngucap sira Muhammad apa huti apa yufti iku fatwa sapa wa kum sira kabeh fil kalala ing dalem masalah warisan kalala. Iki bakal seperti ini mruun. Lamun ti awak-awakan marfuun den rofano bisi ilim kan fi'il fasilin kan nafsir ing fi'il apa halaka kata halaka. Ini mruun lamun uti awak-awakan mati sapa imruun desa lahu waladun. Ono wong mati ora ndek anak, wala walida lan ora ndek bapak. Mau didulur. Walahu ukhtun. Di mati ora ndek anak ora ndek bapak. Duwene dulur wedok min abawa ini saking bapak loro awak abdi. Falaha mongko tetep kedhe utun di Sumatera pi separo warisan. Sampai anak mati ranti bapak ranti anak dulur wedok saged di hak waris mboten separo di Sumatera. Bahwa te dulur lanang al asal dari yaris wa mari sapa aha ing kalala. Jami ama tarokat. Yarisu mari sapa aha ing uhtun. Jami ama sakabehane perkara tarokat kang tinggal sapa uhtun. Ilam yakun namun ora ana iku laha kedhe ustun sapa waladun. Panggana mongko lamun ana iku laha kedhe ustun sapa waladun karen anak sing lanang salah si Allah wa unsa to wedok falahu ma. Kalau mongko tetep kedhe akun mau te perkara fadilah kang luwih apa makna si biasa ing bagian ustun. Wah menyangkut faro itu. Faro itu niku waris kalalan wong ra ndek anak ra ndek bapak. Niku dulure wedok saged maris. Lah sing dulur lanang, misalnya sing mati dulur wedok saged maris total, asal dulure wedok ora gadah napa? Anak. Walau kanat umpama ana sapa ala dulur wadok awil abu min ummin, fa fardu mongko te fardune ikilah aku iku asih sepernam kama takodama awalas. Fa ing kana ta mongko lamun ana sapa dulur wadon loro ayul uktani tekse dulur wadon loro iku isnateni loro, fasa idan tegese sak mendur. Li anaha krana sak temene ayat fa'inkan tas nate ini guna sirat tungurun lopo ayat si Jabir ingin Jabir. Wakat matanan teman-teman mati sopo Jabir an akhwatin sing pira-pira dulur mati. Kalau rumah yang mongkol tetap kudu isnate ini absolusan itu bertiga. Lima sang perkara taruh kakang tinggal sopo al-akhwah. Wa'inkan lamun ono sopo warosai ikhwatan iku pira-pira dulur di jalan kali pira-pira lanang wanita anak kali pira-pira wanten. Kali zakar itu hasil saya. Mongkol tetap kudu dulur lanang minhum sangking ikhwah. Misal hasil saya ini bagian separone waden lho. Yubayinu jelasna sapa Allah laku maring sira kabeh saro ya dinaku. Ing syariate agama-agama sira kabeh Allah kanthi yen ora sesat. Oh ini menyangkut fikih. Jadi fikih niku gampang. Jadi hukum faraid. Iku lho tak cerita faraid. Faraid niku hukum pangeran. Jadi cara faraid pokoke dulur wedok, dulur lanang bagiane kathah sing lanang. Jadi sakare musuh hadil macam-macam perkembangan ilmiah. Zaman era Munawir Ghazali, Cak Nur itu protes. Kok al-hukmu ya juru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum itu terserah ilah. Bisa wong wedok gak kerja, malah bagiannya gak bodoh. Saya wong wedok kerja bagiannya bodoh. Macam-macam. Terus kiai-kiai sing fanatik kafir. Kok ngukumi ora kaya hukume pangeran, ora kaya hukume Quran. Semacam-macam. Tapi nak cara kula sederhana. Ini sederhana. Wong lanang itu untuk bagian musuh hadil insan. Tapi juga diteruskan dia juga punya beban dan kewajiban yang lebih bahkan di atas wong wedok loro. Jadi hukum mesti separuh. Kan kula nu anggere tahajud itu tawasul teng pengiran niku mesti hukummu mesti separuh. Kowe wong saleh ning hukumi separuh. Apa meneh kowe wong dolim. Mestinya hukum nak mboten separuh kan ngeten. Wong lanang untuk bagian musuh hadil. Tapi terusno. Kesannya kan hanya fasilitas yang tidak adil. Tapi nak buat terus adil. Tapi yang dua kewajiban dan beban bisa dua wong wedok. Jadi dia untuk fasilitas itu hadir unsen, tapi dia kewajiban lebih dari. Tapi nak keting wong mesti hukum separuh. Kalau ingin mulang ning sarang itu, misalnya ono BTS, ono maling, ono wong jahat. Oke, kita ngadili. Jenenge zina unahu fahisatan wa maktawasa ana Bila kita adil, zina itu sesuatu yang menjijikkan, wasa'at hadiah. Mencuri juga gitu, sesuatu yang jelek. Wasariku itu faktor ejahuma jaza'an mbaka sebab nakalam minallah. Dia harus diberi sanksi. Mereka melakukan sesuatu yang maksiat. Wong kafir ya jelek, karena dia mengkafiri Allah. Ini memang hukumnya Quran. Tapi nak hukumnya Quran buat terus, tetap semua itu ada ilaman tabar. Ilaman tabar, tapi Tito mesti separuh. Misalnya untuk kue di tonggo terkenal zina, gubeting, nanti mati gubeting. Padahal kue geting zina kan mergo zina disifati Quran fasyata wa makta wa sa'adabi. Tapi dia nak jujur tentang Quran, kue ngekek kesempatan ilaman
sadar kecuali dia tobat. Jadi mesti sampean ya tetep gak melok-melok. Kan zina wae. Tapi sawae dia tobat. Jadi gedenge merapati teman-teman ke hukumnya pangeran mbok terapno loro-lorone. Asli hukumnya pangeran kan ngoten. Walladzina yad'una ma'allahi ilahan akhar. Orang yang enggak pernah melakukan syirik. Wala yaznun dan tidak melakukan zina. Wala yaqtuluna an-nafsal lati harramallahu illa bil haqqi wala. Terus wa may yaf'al dzalika yalqa asama yudo aflahul azabu yaumal qiyamati wa yakhlut fihi muhana. Mangane wong sing nglakoni syirik, zina, mateni wong dosane gedhe. Saking dosane gedhe wa yakhlut fihi muhana. Dene ning neraka selawase. Tapi terusane kan ilaman wa amana. Kecuali wong sing tobat. Kula niki tak cerita ilmu, tapi ojo lebokno ati. Pengiran lucu, nek tobat iki istilah faula ika yubadilu wa sayiatihim hasanat. Wong nek tobat, eleke iku dadi apik. Kula niku janggal, misale si A nate maksiat zina, atau nate maksiat sirik. Sirik mawon. Kalau contohnya sing ekstrem sirik. Misalnya orang Eropa itu sirik, atau wong abangan itu sirik kafir. Itu sekali tobat tidak sekedar diampuni, tapi faula ika yubadilu wa sayiatihim hasanat. Eleke iku digenti apik. Kono mikir. Kok enak tahu maksiat. Rapot maksiat itu ora sekedar di sepuro, tapi digenti napa? Apik. Sama nek delok ning fakta-fakta sosial terus bener Quran. Misalnya perzinaan itu punya komunitas, harus saja orang 10. Misalnya ning Sarkem wong 10. Tobat sitok. Wong songo ora inspirasi tobat liwat wong sitok itu. Lho balen iki. Komunitas Sarkem misalnya wong 10. Sing tobat sitok, tobat tenanan. Iku cara Allah ora sekedar di sepuro. Eleke digenti apik. Mergo wong songo roh pertama tobat sing dadi itibar ora tobat rugen mesti tobaté sing mantan PSK. Artinya apa? Sing potensi dakwah wong songo pancen sitok niki. Berarti artinya dia total iso ngrubah keadaan. Sing kasus nyata teng kampus, sing tau kuliah mahasiswa Islam, pacaran mbek Kristen. Utawa santri pacaran mbek wong agama. Pas pacaran kita sepakat haram. Tapi banyak fakta menunjukkan awal wong Kristen masuk Islam liwat mergo pacaran mbek mahasiswa Islam. Nggih mboten? Pacaran kita sepakat haram. Tapi sekali tobat, atau tobatnya pacaran kan nikah dong. Tobat kan sesuai konteks masing-masing dong. Dan gitu. Sekali nikah kan sunnatul Rasulullah. Sekali pacaran mboten kan mboten. Mboten iki bisa nyata. Ini bukti nek Quran bener. Nggih, si wong Islam pacaran wong Kristen. Terus tobat. Tobatnya niku nikah. Nikah sing iki belum masuk Islam. Bener lah. Gara-gara pacaran kena wong Kristen. Gara-gara tobat bener ibadil wa sayyati hasanat. Mergo wis tau dakwah bareng Islam wong. Nggih betul. Utawa santri pacaran mbek wong ra salat. Gara-gara pacaran mbek santri katut salat. Pacaran itu dosa kita sepakat betul. Tapi sekali tobat langsung faulai ka ibadil wa sayyatihim. Elek ganti apik. Lah nyolapno wong. Nggih betul. Dan ini penting, selama ini itu yang namanya komunitas soleh, terutama komunitas soleh, kebutuhannya tak boleh ber. Wong maksiat. Nah, gede maksiat bener wong e. Kok dilawonge ya. Ndak tapi ayate ngoten nggih. Mengke tangkep sing apal-apal Quran. Istilah pangeran asli nih, asli istilah Quran kan faula ikayu badilu wa sayiatihim hasan. Kulo nate nyelengno kiai sepuh. Gedeng tiang sekuler. Ngambil tas sekuler gedeng ya. Kok Islam sekolah ning Belanda ning Amerika. Kulo tak ngerti. Kata-katane tak walik. Jenengan piro? Teng Eropa sak kata Islam, dengan Amerika kata. Iya, apik. Lah niku sing betul kata sekuler niku. Oh, gak mungkin santri kuno-kuno karo Islam nang Australia iki. Orang mungkin Mustafa pacaran ambek wong Kristen, ora payu. Itu jenis semua. Pangeran sing ngersakno niku ngoten niku. Lha kala mek bukti. Nggih bener. Iku mulane sekali tobat. Syaratnya tobat lho tapi. Sekali tobat langsung ibadillu wa sayiatihim. Sayiate langsung diganti hasan. Langsung diganti apik. Ya mergo memang terus sekali tobat akibatnya apik tenan. Sangka Kristen, nah kula sik enom, kula sik bali. Niku kula menangi kanca mawon sing Islamno tiyang, faktor pacaran pun mboten kae itu. Sangka Rasulullah dadi salat terus itu.
Tapi sing walian yo luwih ra kehitung lho. Kaya jeblok. Jujur. Sangka santri dadi ilang santri. Sangka salat dadi ilang salat. Lho tapi kan jujur, ilmu kan kudu jujur. Lho kan jujur, kalau udah jujur kan. Tapi kenapa lho? Kalau kan iri lho. Misalnya ayat itu kan iri, kan enak sing tahu maksiat nak faulai kai badul saya ati. Kan eman totokan mulai cilik orang tok ngono. Batak gitu. Tapi nyatanya hikmah ini wonten nggih. Contoh paling nyata itu tadi, komunitas maksiat itu hanya bisa menerima dari komunitas itu. Itu misalnya, pertama saya ikut dengar Islam kan kau pacari. Padahal saat proses pacaran jelas secara fikih haram. Dia ke Amerika, ke Belanda, itu latar belakangnya cara berpikir sekuler. Kalau dia tidak sekuler kan milih pondok salam. Tapi Islam ada di Eropa, di Australia, faktor orang kan sekuler. Sampai nanti tadi Nabi hati sahabat, Nabi Gunjur, Inna wuhala ya yidu hadatin birrojulil fajir. Allah nguatno agama Islam mesti liwat uang sing sesat. La ya yidu hadatin birrojulil fajir. Mungkin Islam dikuatno wong soleh. Misalnya ngeten, Islam sing fasik. Nak ge masjid mesti kudu sing megah. Oh lek masjid sini wong. Dari Islam sing ikhlas. Urusan di masjid kok kaitan isin. Islam soleh mesti jakasane ngoten. Nggih bener. Oke. Tapi Islam guaga mergo masjid wah, universitas wah. Ya, cara. Berarti kan rapati soleh riya iki. Islam soleh kan. Ah nek dinggone ya wis sementing ikhlas. Wah, ukurane sederhana kabeh. Mana Nabi itu hadis sahih. Inna wuhala ya yidu hadatin birrojulil fakir. Ya Allah nguatno agama kelawan wong sing sesat. Nah, jangan-jangan bener. Agama itu dikenal skala nasional itu liwat TV. Cara contoh banget. Pengajian dikenal skala nasional. Kados Arifin Ilham, kados Akim juga liwat TV. Itu mesti melibatkan kefasikan. Mulai cara santri lanang wedok kumpul artis, kumpul kru yang mulai wong blodor, wong katokan cekak macam-macam. Tapi syiarul Islam secara nasional jadi liwat sing model ngono iku. Ngaji ini sing rosok. Ini kan pengiran ini jenis hukum, dari hukum ngoten kali, hukum fikih, hukum putusan pengiran itu pengiran kersane ngoten. Zaman Nabi dia ngoten. Islam itu wis tumbuh lewat markai ini, lewat preman-preman. Zaman tak ceritani, zaman Nabi itu sudah hijrah. Islam masih sembunyi-sembunyi. Iku sing nguatno Islam Sayyidina Umar, justru karena premannya. Dari Umar, ndekne mantan preman. Dhisik wong Islam delik-delik. Saiki sapa sing wani jago Islam tak pateni. Itu kan tidak standar Islam. Islam standar itu hikmati wal mau'izatil hasanah. Tapi Islam kuat mergo ana preman. Saya sama tak bedheki, wong ra salat ra wani kiai ora krana wedi kiai iku. Mergo ana santri-santri sing preman. Wah iku wani mati demi kiai ini bahaya. Kulo niku krasa saiki gedhe di kiai. Nek kanca rapati saleh niku ngewangi ini tenanan, wani mati tenan. Lah santri ya unyak-unyuk. Zaman Umar ge ngoten. Umar itu ngoten. Standar Islam kan nak gawas bil hikmati wa izatin. Tapi saat iku, saat ning Mekah periode genting, Islam aman mergo premane Umar ae sapa wani ganggu Muhammad tak bunuh. Aman kan? Mane ben, mungkin ana macan tamil Allah. Jadi nak wis tok ngoten niku ketara ngoten. Jadi kabeh udah tujuane hikmah ngoten. Sampai ra urusan tentang pengiran, yen kersane pengiran, bersane pengiran. Iku sirine faulai kai badil wa sayiatihim hasanah. Dadi eleke langsung ditulis apik. Kula niku kroso. Mulane kula niku sering sakjane mulane bener kiai alim. Kiai Jawa riyen standar kan ngangge ihya. Ihya teng juz 3 sekawan niku banyak cerita-cerita sing kaitane ngoten-ngoten. Wonten cerita kados perilaku Sayyidina Umar sampai preman-preman dan sebagainya. Kados ngeten. Lagu religius. Kita sepakat sinetron itu haram. Misalnya karena lelaki perempuan tentu. Tapi secara nasional orang kenal astagfirullah sampai itu berarti ya lewat TV. Musik misalnya kiai tertentu ngaramno. Tapi yang secara nasional orang kenal lagu religius sing lewat TV, lewat artis. Mau apa? Enggak wa mereka skala nasional. Tapi ya, kan tidak mungkin ya. Mustafa ngelamar kru ning SCTV.
Jadi niku membuktikan betapa sayiat itu bisa hasanah. Jadi spontan. Ini mau syaratnya itu ilallah. Kalau riyen nggih, kalau nak angen-angen kok penak tahu elek kok terus ibadi luwih sayiatihim. Tapi kena sampean jujur ora urusan elek iki yo. Wong ku Islam gara-gara rabi cah Islam. Kan ngoten. Saya iku mahasiswa dadi ra salat, dadi salat mergo rabi santri. Meskipun kita jujur saat pacaran haram. Saat pacaran juga nilai-nilai santri sering runtuh. Enggak kan, santri nyekel ora oleh. Lah itu jujur sampean. Dadi itu jujur cara ilmu ya. Jadi tetap faulai ka ibadillah saya adih hasanat. Meskipun wali aneh nggih wonten niku. Wali aneh nggih. Sing santri ilang napa? Ilang santri. Jujur. Wow, jadi nak maca ilmu di separuh niku kan kaitane maca ilmu sering separuh. Tidak sampean gedeng wong dina, ya maca ilaman. Masalah tak waca sitok-sitok ya ayat kan terus wasari qatu fatau ejuma jaza amma kasabana kalam inallah wa azizun hakim. Terus mana terusane famanta bami ba'di dunya waslah fa innahu yatubu alaihi wa fa innahu ghafurur rahim. Ngo zina ge ngoten. Wala yasnun. Wa may yaf'al dzalika yalqa asama yudha'af lahul azabu yaumil qiyamati wa yakhlud fihi wa terus ilah mantap. Jadi terus. Mboten Allah sama pura, mboten tiange ora mesti sepura. Sing salah kecil. Mboten ojo bakas wonge lho. Lho mulane niki penting ya. Pokoke niki ngaji standar wong alim, tetep keliru mboten sampean keliru meneh. Wong ibar dina itu wong sepura ora mesti sepura. Allah iso nyepura. Dadi ampun. Lho ayate mesti Allah nek. Bukan bakas orangnya tetep. Famam taba min ba'di dzulmi aslaha terus ayate fa innahu ghafurur rahim. Allah nyepura. Ini purane sapa ya mbok pokoke Allah nyepura. Jadi penting tetap bakas Allah. Karena kalau bakas wonge mesti sampean, wah enak, wis roh enak di sepura. Berarti tetep bakas jadi tetap makanya itu penting wa tasamu bihi tetap sing ngawal tetap Allah. Ini bener sekali loh, karena sing awal ndak Allah gitu loh. Jadi semua ayat Quran itu mesti tauhid. Tauhid itu sing awal pengiran. Ya nu faufirli fa innahu la yafiru biru illa anta. Ifirli innaka antal ghafurur rahim. Terus faman taba fa innahu yatubu alaih. Tetap Allah dulu yang ini penting loh. Jadi jangan sampai sampean menggo. Nah, sampean menggo terus bakas wonge. Nah, tenak enak. Hidup poya-poya mati masuk napa? Surga. Bener saged ngoten. Tetap apa? Wa minhu al-mirasu miras wa syaikhon anil faro anna saat temene ayatul miras akhiru ayatin iku akhir ayat nazirat yang tumurun apa ayat minal faro. Suratul Maidah itu surat Maidah madaniyatun mi'atun wa isruna wa sintani wa salasu ayat. Jadi ini mulai surat Maidah, surat sing kaitane madaniyah. Di secara umum ya Nabi teng Madinah niku lho tak cerita. Nabi teng Madinah niku komunitasé ahli kitab. Jadi tiang-tiang pinter. Jadi tiang Mekah itu tiang preman. Jadi nak gedeng ya nutuk, ngusir, mergo preman, ora terpelajar. Bangsa Mekah itu ummiyin. Jadi nak gedeng ya nutuk, preman, ngusir. Mane Nabi teng Mekah ketika orang Mekah gedeng ya ngusir. Tapi ketika Nabi teng Madinah, ini ku Nabi ketika umur saya ketiga. Nabi teng Mekah 13 tahun. Ketika teng Madinah komunitas Nabi ahli kitab. Ini tiang Yahudi, tiang Nasrani. Nah ini pun ilmiah. Jadi nak debat, nak gedeng buatan kok ngusir buatan. Tapi debat secara apa ilmiah. Malah nang ayat-ayat madaniyah niku temane pun ilmiah. Kayak maka anak Ibrahimu Yahudi wala Nasrani niku mun ayat madaniyah. Niku ahli kitab pinter-pinter. Ini mau termasuk Nabi nanti ditanggleti. Mat, terus nak mati sama mati ini sapa? Nabi kan lugu, ya Allah. Ana agama sing dipateni Allah langsung malah haram, sing liwat tangane manusa sing berlumuran dosa malah halal. Ana agama oh terjal. Mengenai sampai ana ayat wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum la ba'din zuhrufal qawli ghurura. Setiap nabi dia musuh sangka wong terpelajar sing saling iso membujuk secara kauli. Terus saiki silat lidah. Nabi kan wonten hukum nasah mansur. Teng Quran wonten hukum nasah mansur. Jadi kan hukum haram jadi halal jadi mubah. Jadi Yahudi, mat agama modele ora jelas, pelin-pelan.
Jadi nasa mansur, nak tarifin nasa mansur nak cara Islam kan satu hukum yang dirubah karena kemaslahatan. Nah Yahudi ora. Satu hukum yang lahir karena tidak konsisten, pelin-pelan. Jadi diwalik ngono itu. Lalu saking pinter Yahudi. Jadi Nabi di Medina itu komunitasnya Yahudi itu cerdas. Enggak, pinter-pinter. Mana ada ayat-ayat Madaniyah niku umpun temane niku ilmiah. Niku kalau bolak-balik cerita ini tentang hadis sahih. Nabi ngendikan saking tauhidé Nabi ngendikan la adwa wala tiarota wala faqota wala hamata. Ora ana penyakit menular. Wong Yahudi kan pinter-pinter sing ahli medis zamane mun kathah. Ini ana unta gudikan. Jupuk unta sing waras ditakok pinggire unta gudikan. Akhirnya kan malah gudikan. Semua wong Yahudi. Wah, Muhammad keliru. Nabi ora mutu. Iki mak nyatane iki ketularan. Jaremu ora ana penyakit menular. Untuk Nabi fatona, mulane sifate Nabi sidik amanah tablet Nabi ya. Iya tak akoni, sing iki ketularan iki, sing iki ketularan sapa? Sing pertama gudikan. Jadi mulane mau dadi kiai aja telmi. Dadi Nabi di depan umum menyen kepengin ngisi-ngiseno Kanjeng Nabi. Mak, iki jaremu ora ana penyakit menular. Iki ketularan, Mat. Iki kan waras. Dakok ngene iki ketularan gudikan. Dari Nabi sama yujaribul awal ya tak akoni ketularan. Sing nulari iki sapa? Sing pertama gudikan. Nulari sapa? Menengah. Wah, dadi cerita-cerita perdebatannya Kanjeng Nabi wong Yahudi niku serem-serem tengene putih Medina. Mulai sing kaitane intelektual sampai. Ana cara Umar harus dibaca. Umar kesuwen. Umar mereka mesti kalah sebel. Lah Sayyidina Ali itu kan enggak pernah ya. Sayyidina Ali rak jarene babul ilmi. Niku mau kalah wong gitu. Nate. Li, dia sikil mangkat sitok. Jadi angkat Sayyidina Ali. Sitok nangkat. Ya iso. Lah ngono. Balamu nyampe sampe Mi'raj. Nabi munggah teng langit. Maksudnya gak mungkin sehingga diangkat loro. Ngono balamu nyampe sampe Sahih hukum maksudnya tapi mau. Jadi kan itu jadi maksud wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum la ba'din zukhrufal qawli napa. Jadi mereka saling menginformasikan ngekeki wahyu zukhrufal qawli omongan sing diwolak-walik. Cara saiki silat itu. Itu tiang-tiang gitu. Misalnya nasa manso itu perubahan hukum yang karena kondisional. Kita kan apik tuh. Nah ditarifi perubahan hukum yang karena kondisi. Tapi cara Yahudi itu pelin-pelan. Delok le Muhammad, ini haram ini halal. Delok le Muhammad. Dhisik kan kiblat teng Baitul Maqdis, pindah nang Mekah. Terus bae pindah. Kangen keluargane. Lah Yahudi bareng Nabi kiblat teng Mekah dari kangen keluargane. Mulane pangeran duka saya kulo sufaha mawallahum an qiblatimul lati kanu. Nah pangeran wis ngerti nak pikiran wong Yahudi itu kan ngereh. Mulane pangeran duka ora kok bela Mekah. Qulillahi masri wal maghrib madhep ngetan cek ngulon cek ngalor ngidul fa nama tawalu fasamawat wa mergo pangeran kakuati cara diterangno Mekah iki pikirane Yahudi yen Mekah ku daerah Muhammad mesti ae Mekah Muhammad tenan pangeran udah jawab pinter ora urusan Mekah fa nama tawalu fasamawat Muhammad madhep di ora ana aku dari mergo nak bela Mekah mesti kesane bela keluarga mana surat Maidah itu termasuk surat Madaniyah. Jadi pun temane mun ruwet. Pokoke anggere surat-surat Madaniyah niku temane mun apa? Pun ruwet. Ya mergo tema-tema sing berangkat saka perdebatan-perdebatane Nabi ambek tiyang Yahudi, ambek tiyang Nasrani. Ya, termasuk ngene iku, misale Nabi Isa, cara wong Yahudi itu anak zina. Nak cara wong Kristen itu ruhuwah. Nabi tidak debat. Jadi Nabi inna masalah Isa inda wa kama salina apa? Adam. Ane wong jarem yo mohal mat. Isa mesti anak zina jarem yo. Mohal wong anak kok tambah bapak. Mesti hasil selingkuhan. Jarene Nabi diwari pangeran. Nak Isa iku mohal trimo ora ana bapak, Adam luwih mohal tambah bapak tambah mbok. Iku jenenge fatona. Inna masalah Isa inda wa kama sali. Dadi pun wong anggere ayat Madaniyah mesti wonten masalah-masalah ilmiah. Nah ayat Mekah mboten. Godheng nutuk musir wong Mekah preman. Suwen. Paham ya? Jadi ku ngetokno nak ayat-ayat Madaniyah itu mencerdas. Jadi perdebatannya kados wau inna masalah Isa inda wa kama sali
Adam. Khalaqahum min turab. Itu mergo Yahudi mat Isa itu gak pantas mbok arani nabi. Dia ini anak jadah. Anak tanpa bapak mukhal. Terus dari nabi nak kowe darani Isa mukhal, Adam kowe mukhal. Pemukhale Isa mau terima tanpa bapak. Lah mukhale Adam tanpa bapak tanpa napa? Semua tentang masalah-masalah hukum gimana? Masalah-masalah hukum niku kan jadi wow, Nabi niku pertama teng Madinah. Niku penting ya sejarah. Madhep teng Baitul Maqdis 16 bulan. Badhe niku dipindah teng Mekah. Sejarah Yahudi. Nabi niku Muhammad niku mergo kangen keluarga. Bareng ngoten sahabat itu sebagian sampai murtad. Sehingga ketika Ba'da Fatih Mekah ini kalau cerita sejarah, Nabi ketika Ba'da Fatih Mekah kan yang Mekah mentunduk danten. Nabi kita nyaman teng Mekah dan kampung halaman. Sampai sahabat Ansor ngendikan amar rajul fa'adrokat durok fatun fi ahli wa fatun fi asyirati. Sahabat kan kayak santri ya. Jadi oleh muni ora kok Nabi amar rajul. Jenenge wong mesti kangen keluargane, kangen kampung halaman. Sahabat Ansor mulai ragu, jangan-jangan Nabi luwih kerasane Mekah timbang teng Madinah. Mergo saiki penduduk Mekah wis doe Nabi duka. Sampai ngendikan al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip mbok ewangi kowe. Kok dhisik penduduk Mekah rapote kan misirna. Aku mati ya mbek kowe. Akhirnya Nabi balik teng Madinah. Akhirnya Nabi kapundhut teng Madinah, mboten kapundhut teng Mekah. Mergo umpama Nabi kok kapundhut teng Mekah, kita bener wong Yahudi. Yo Muhammad pas ra enak ning Madinah, pas enak baliknya ning Mekah. Sampai ngono. Berarti wong Yahudi pakai cerdas. Yang zaman Nabi Yusuf itu ora SM, cara sejarah SM sebelum Masehi ngakali sisa. Senajan itu akhirnya kalah mbek pangeran. Jadi bajune Nabi Yusuf dilumuri darahe serigala. Delok nih Pak. Yusuf itu tak jak dolanan, sebelum dipangan serigala. Ini berlumuran darah wajah wala komisi bidamin. Katanya mulai di zaman SM. Kita sak usih SM kita lahir 2000 sing lugu akeh kaya Ruhin. Kaya Mustafa. Zaman Nabi Yusuf wong Yahudi awaladi Yakub ra. Nenek moyang Yahudi ra anak-anake Nabi ya. Ya niku dulure Nabi Yusuf. Wis pinter ngakali, nggih mboten. Yusuf tak jak dolanan, Pak. Niatku ya apik, pangan serigala iki berdarah kabeh getahe. Dadi wis iso rekayasa nek mulai nggawa bajune Nabi Yusuf. Lah jebule ya iku mau lali nyuwek. Bapake cerdas, bapake wis cerdas. Lah nek dipan serigala kok bino gak suwe. Lali gak nyuwek. Ya kasus bener. Artinya gak cerdas-cerdas wong iso keliru. Lali gak nyuwek. Mulane wajah ala komisi bidamin. Lah dijape Nabi Yakub qala bal sawalat lakum anfusukum amro. Kowe ku gawe-gawe. Mergo bareng Nabi Yakub kok gak suwe. Tapi intine apa? Betapa wong Yahudi mulai dhisik wis pinter rekayasa. Ora kok lugu cerita dipangan serigala mboten nggo kambi tiga ida. Jalan. Jadi wis ana rekayasane. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kan lagi usum Yahudi nyerang Lebanon. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman aufu. Nuhoni ya sira kabeh ubi lan pira-pira akad ayat uhudi dikse pira-pira akad akad dadi kang usdi kukono usdi dadene Allah dikang benakum antane ira kabeh benapa antaran Allah wa nasilan manusa. Uslatin halana lakum di sira kabeh apa bahimat lan apa raja kaya. Ini kudu balik sejarah. Raja kaya iku halal kan buku. Niki balik ke sejarah. Ini kula balik-balik niki niku cerita wong Yahudi. Paham kan yo? Iki ngaji kelas ngalim. Sakjane kan hukum iki kan sederhana. Lho nggih, unta dihalalno, sapi dihalalno, bahimatul an'am isine sapi, unta. Nak zaman riyen ini peristiwa besar. Mergo wong Yahudi iku ndewakno sapi. Paham ya? Kados tiyang India sakniki. Dadi riyen sapi dihalalno peristiwa besar. Mergo tahu dimitosno, dikultusno macam-macam. Dan sakniki kan umat Islam wis kuat. Hebate apa cerita nak sapi dihalalno. Ora riyen peristiwa besar tenan, keberanian ngalalno apa? Sapi, ngono lho paham ya. Jadi ini balik ke sejarah. Mergo wong Yahudi niku zaman niku nemen oleh mitosno sapi. Mulan Musa Samiri ku pinter. Yahudi kan ngultusno sapi. Dia patung rupa sapi. Mergo wong Yahudi sedurunge wis nyakralno. Lah ketika sapi dihalal peristiwa besar. Baik disembelih. Jadi koyo kowe ngalalno kebo Kiai Slamet ning Solo, dijamuki wong akeh kan.
Nah cara santri ini kan biasa, kebo sira halal. Tapi sampean wani ngalala kebo ki selamat. Nyebleh. Wong nganti sakniki teng Kudus mawon sik wakas sing gak wani nyembelih kebo. Iki Mas Heru ya. Nanti saiki Kudus sak daerah wong kek, cara wani nyembelih kebo. Artinya apa? Ukhilat lakum bahimatul anam itu zaman itu peristiwa besar. Paham ya? Jadi ini butuh keterangan, butuh kelas ngalim terang. Apa biasa, ibu anggap biasa. Itu ora biasa, zaman itu peristiwa apa? Besar, perubahan ya. Ayat ibil rikse unta wal bakor dan wedhus wal namelan. Wal bakor lan satu wal namelan. Aklan kelan mangan badha tafin sause di sebelah. Ilama kecuali perkara ibakan din waca apa alaikum ngatasi sira kabeh wa tahrimu ngaram. Fi hurrimat alaikum maitatu min hurrimat alaikum maitatu wa damu wa lahmu sinja ma uhilla bi ghairillah. Fal istisna mongko istisna mongko wa istisna nang upaya kono ento ono istisna mutasikan mutasil. Wa tahrimu te keharaman lima krana perkara arodo kang anyar teka apa mamnal mati sang mati wa nahlan sepadane mati. Wa ramukhil soidi khale ora kok ngalalno beburuan. Wa antum khalid sira kabeh hurumun iku lagi ihram. Muhrimun ati sira lagi ihram kabeh. Jadi meskipun raja kaya iku halal, asal kowe gak sedang ihram. Wa nusiba lan dinasobna apa wiru lafadz wiru alal hal ing atase hal min domire lakum sang domire lakum. Inna wa ta'ala Allah yahkumu hukumi sapa Allah maing perkara yuridu kang ngersano sapa Allah. Mina tahlil sanging ngalalna wa wiru lan dene tahlil. La tirad ora ana sing nentang kumujud. La tirada ini pirang alif. La tirada ora ana sing iso nentang mujud alih atas Allah. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman la tusiba sing ngalala sira kabeh syaira wa syiar Allah jamu syaira. Ay ma'ali madinihi tegese syiar agamane Allah bisa iklan guru fil ihram ing dalam saat ihram. Wala sarul haram lan aja ngalalno ing wulan haram bil kita lan perang sing dalam saat haram. Walal hadiah lan ora ing hadiah emat isi perkara udiah kang dinhadiah apa ma ilal haram lan kana haram minana ami sange raja kaya kita ariji lan ganggu lahu maring hadiah walal kola idalan ora aja ngalalno ing kola jamu kiladat waya te kola iku ma perkara kana kang ana apa ma yukola den tuntun apa bihimam misajaril haram sange tanah-tanah haram li mana supaya den amana apa ma yukola fala tata arabi mongko ganggu sira kabeh lah maring ikilah kabeh wau akola itu alal asabiyah wala aminal baitul haram lan ojo sampai ganggu wong sing nuju baitul haram bi antuko dulu di wong sing mlebu masjid haram ojo mbok ganggu ya taguna kang golek sapa lagi nafatkan ing keutamaan mirabbi bane pengiran lagi nabi tijarati lan dagangan mari dolanan lan golek itu ini sange Allah dikesti kelan nejo baitul haram bisa mihim kelawan yang kane wong akal fasiki kang rusak iki wae dal iki mansukun denasah ayat baru aklan ayat baru masuk pelan iki terus. Wa idza haltum nalikane ngalalo sira kabeh nalikane wis tahallul sira kabeh minal ihram sang ihram. Fastadu moko mburu sira kabeh amru ibahatin. Wala jimalan no ngalang-alang kum sira kabeh ya dibana sing ngalang-alang kum sira kabeh. Apa sanaan hukum. Aja sampai kowe dialang-alangi krana gedeng sebuah kaum an sabdukum ento ngalang-alangi sapa ngakeh kum sira kabeh ane Masjidil Haram sange Masjidil Haram. Antak tadi yang liwati batas sira kabeh alih ing atase kaum fikotli lan mateni wiri lan liyane kok. Jadi ojo sampai karena mereka pernah menghalangi kamu dari Masjid Haram terus kowe membabi buta mbok wales. Dan niku ketika Fathu Mekah niku sahabat kan kata senyarano Nabi bante mawon. Rijin-rijine tukang usir jenengan. Nate ngusir jenengan, nate kepengin mateni jenengan. Sani sampe jenengan menang nggih diwales dipate. Jadi wala jirmanakum sana'anu qaumin an saddukum alil Masjidil Haram anta jangan sampai kebencian yang karena kamu diusir sama Masjid Haram. Ini saat Nabi diusir dari Mekah, ojo sampai ndadekno Nabi liwat ibadah. Ini akhirnya Fathu Mekah mboten lewat perang tapi lewat damai. Amin. Wa ta'ala saling nulung sira kabeh alal biri ngatasi kaapian. Jadi zaman itu kata sahabat sing nyarano Nabi kon bantu. Mergo riyen penduduk Mekah sangat ingin membunuh Nabi. Usai Nabi menang kepinginnya kata sahabat mantan-mantan macan tampil mesti urune napa. Mesti usule dipateni mawon Nabi. Wa ta'awanulan saling nolong sira kabeh alal biri ngatasi keapian iki mati sing nglakoni perkara itu kang den perintah sira kabeh iklan wa taqwa lan takwa. Bitarki maklan tinggal perkara nuju kang den dikasih sira kabeh anu saking. Jadi saling nolong, saling gentenan. Wala ta'awanu lan ojo saling nolong sira kabeh fi hadfu ihdatain fil asli. Ala ismi ngatasi desa ilmu ati diksi maksiat wal udwan. Ngani ngono.
ai ta'ati tegese ngani kaya fi hududillah ing dalem batas-batas Allah. Nah iki mumpung ngaji. Kula nu ngaji namung pengalen sesuk dadi ngaji insyaallah. Kula nak malam Rebo nu apik. Ngene kula ngaji niku ra dilami. Misale keluar jenengan gadah keluarga. Mulai itu gampang mawon. Tapi kalau nak ngaji tenanan, kalau nak ngaji tafsir kados salat. Artinya kalau pikir tenan. Jadi jenengan sakniki pikir, saling menolong dalam kebaikan dan jangan saling nolong ning nggone dosa. Ini bukan karena saya PKS atau PKB atau P3. Nah, ini wonten masalah ngeten. Ketika pada level dunia modern ada undang-undang misalnya kebebasan itu dilindungi oleh konstitusi. Kebebasan berpendapat, kebebasan perilaku. Apa itu termasuk menolong alal ismi wal udwan? Karena ketika kebebasan dijamin konstitusi dan kita tahu kecenderungan orang itu kebebasan, berarti nanti maksiat ya dilindungi. Mulane kula bolak-balik matur, kula sering nggih kandha mulai Mas Darwi sampai Mas Romanto sampai sinten mawon sinten sing kula ngaji. Iki neng era modern ya, neng era modern itu kan sesuatu sudah dibakukan lewat konstitusi atau undang-undang. Karena kita tidak mungkin mengalami dakwah kok zaman Nabi. Misalnya atas nama kamu DPR dan atas nama tekanan internasional atau komunitas intelektual, di mana ciri utama intelektual itu kan menganggap orang lain itu punya privilege. Terus ada undang-undang tentang bahwa kebebasan individu baik secara perilaku, ekspresi atau apa dilindungi undang-undang. Padahal kamu tahu efek dari dilindungi itu kebebasan orang kecenderungannya kan maksiat. Apa itu termasuk wa ta'awanu alal ismi wal udwan menolong dosa. Atau soalnya ini Mas Darwi, kamu DPR PKB atau P3, latar belakangnya sama. Ketika sebuah pemerintahan memutuskan DOM, daerah operasi militer, dan itu keputusan pemerintah Anda ikut setuju, apa kamu termasuk yaktul mukminan? Karena yang di DOM Aceh itu notabene negara Islam. Ini kalau PR kan jenengan. Jadi masalah-masalah yang jadi keputusan hukum itu ketika dimodernkan. Niku kita ngalami masalah-masalah kayak itu. Atas nama negara karena dianggap kriminal subversi keluar dari NKRI dan sebagainya Aceh harus diserang. Kamu atas nama NKRI kan setuju. Tapi padahal kamu tahu objeknya itu orang Islam juga gitu. Apa mlebu amayatul mukminan gitu. Kamu mengesahkan undang-undang konstitusi orang bebas bahwa kebebasan beragama itu dilindungi negara. Padahal kira nak dibebaskan sing Kristen. Maksudnya pikirannya santri kan tetep pengine wong Islam kabeh. Utawa sing maksiat tetep maksiat. Pikirannya santri kan wong ra maksiat. Ra maksiat. Apa termasuk itu? Itu mulai Sayyid Muhammad sampai kiai-kiai walim kalau ditanya gitu mesti sukut. Karena dakwah diniyah itu sudah diambil alih oleh undang-undang. Mesti ngeten dong Mas Pur ya. Dulu Sayyid Muhammad itu masih hidup saat Arab Saudi memutuskan mengizinkan bandara ini didamel Amerika Serikat nyerang Irak. Sayyid Muhammad ditanya oleh santrinya, apa yang jenengan lakukan ketika pemerintahan Arab ternyata ngesahkan itu, membolehkan itu? Sayyid Muhammad bersyukur. Syukurnya yang ngoten iki. Di satu sisi membiarkan itu merasa dosa, menentang istilah subversif. Karena kalau sudah diputuskan atau dilindungi undang-undang, sing nglawan itu subversif. Ora kok negara syariat Islam, istilahnya subversif. Jadi nanti ketika APP itu disahkan atau ditolak, terus akhirnya yang dilindungi itu kebebasan pribadi. Wah, akhirnya kowe nentang pornografi, nentang playboy itu jenenge subversif. Mergo nentang undang-undang. Ora kok istilah nahi mungkar. Jadi nanti itu ada era sing wis ruwet. Nah, cara santri kan keberatan. FPI kok ditangkep muni apik nahi mungkar. Tapi cara pikirane undang-undang itu kan kriminal. Mergo nuduke omah wong. Mane akhirnya sing menang sebenarnya wong Yahudi itu. Kok ngeten ya, nek sampean pikir. Niki niklap mesum. Ditutuki mbek Rogen mbek Mustafa. Nah, cara Rogen mbek Mustafa nggon maksiat kudu ditutuki jenenge nahi mungkar. Nak cara fikih neh, iki omah wong. Ora duwe kok malah nutuki. Mulane ana kiai diwolak-walik. Sing bener hukume nuduhi omahe wong apa nuduhi maksiat. Terus omahe wong ora oleh. Iki waktu gale santri nakalan, ndelok wong ayu, kok sok maksiat. Jare tafakkaru fi khalqillah. Aku mikir
Jadi hukum nak wis kena ngoten ruwet. Padahal virusnya. Niku mulane wonten tiyang dadi DPR nangis. Tak takoki, kenapa kamu nangis gini? Saya itu tidak sampai hati. Kalau keputusan negara itu misalnya mendom Aceh, daerah operasi Melayu, lepas dari masalah politik, Islam sendiri hanya dipakai nama di Aceh dan sebagainya. Pikiran pertama seorang Muslim kan harus sampai mateni Islam. Sementara mateni disahkan oleh keputusan negara. Kalau misalnya didom, ya sama. Kita ini ngerti masalah ingat dina indahul Islam. Kebebasan agama dijamin konstitusi. Kita tahu kalau maksiat itu tidak boleh, tapi nanti kebebasan seseorang boleh. Mana wong kiai kiai semua anti Gus Dur berlebihan. Mereka jerok-jeroknya sing model ini iki. Nah sing ngomong sing pro Gus Dur sing roh Jakarta ya berlebihan dia loh. Mereka kalau undang-undang APP itu disahkan, sing untung polisi. Semakin banyak undang-undang, sing untung kan polisi. Mereka semakin banyak kriminal, yang megang bola polisi kan karek ngemel itu. Wong radiskim iso di semakin banyak undang-undang sing untung kan polisi kan. Karena nanti wong blodor itu kriminal. Kriminal didane urusannya mbek polisi. Jadi orang-orang yang pro Gus Dur loh itu kan semakin banyak undang-undang sing untung apa? Polisi. Cara pikir semacam-macam cara. Mulai SIM, STNK dan sebagainya. Akhirnya apa? Kubune saiki donya mesti sekuler. Artinya kubune ngeten, sing pro Gus Dur. Darani kiai sing mesti ini masih banyak yang lugu yang soleh demi gak maksiat. Aku terbelakang, ora masalah. Kan sakit tuh. Kene demi hukum tenan terus istilahnya terbelakang. Ora masalah ndek ning hukume mbok kitab kuning. Pasal donya wis ruwet. Akhirnya apa? Istilah iki ora demi hukum wae, tapi krana bodoh. Repot kan nak mun ngoten. Padahal masih banyak yang lugu, larinya ndak karena bodoh ya, pancen kepengen tenan, ning donya ora nang blodor, sak kepengen tenan kan kesekatan. Akhirnya apa masalah itu menjadi masalah iki bodoh beras. Lan kula bolak-balik matur, pada akhirnya orang itu sekuler. Masalah sing mesti ini dikawal hukum wah akhirnya jadi masalah roh mbek rar. Jadi nanti itu begitu, misalnya kiai yang Golkar atau kiai yang pro gubernur, pro bupati, sementara cara lahir PDI atau Fasek, dianggap itu terpelajar. Ya, beliau kan tahu masalah persisnya. Beliau yang berteman, itu kan orang ador roh. Padahal wong iki kadang lugu, mau menyayangkan kiai kok para kumarok, subhat. Sing lugu loh maksudnya orang sing politik. Tapi nggak masalah, iki terbelakang gak rohan, iki rohan. Nanti Kiai Memun nanti duga. Saya itu paling mengenang Kiai Memun duga mau sitok paling tak kenal. Dan itu akan saya pakai sampai mati. Gue roh sebab wong sebenarnya roto-roto ahli benar. Mereka Kiai itu di kelas-kelas. Kiai Memun kan wong lugu. Lah obat tentara seperti misalnya kasus Gus Dur Kiai nasional, Kiai Memun Kiai nasional, Adim nasional, Zainuddin nasional. Padahal temanya agama. Kalau balik nih temanya agama. Mustafa Kiai Diso, Rukin Kiai Diso, Humal. Hukum mesti didungan. Oke kayak cilik ropo, mungkin sing gede ngono. Jadi orang masalah bener salah, adu gede mek cilik. Akhirnya hukum masih tergeser. Dari kita ingin mencari kebenaran atas nama agama, mau kegeser gede mek cilik. Wes ngono dari Kiai Memun, wes ngono disekup-sekupno mulai Kiai desa, Kiai kecamatan, Kiai kabupaten, Kiai provinsi, Kiai pusat. Jadi kok ngitungnya ora kok Mustafa itu soleh, itu didengar omongan agama ora? Kiai desa. Ora pati roh. Ari didengar Kiai level kecamatan, Kiai kecamatan kalah Kiai kabupaten. Ya bener kalah. Ora urusan bener-beneran. Pokoknya anggere sing tambah level 2 dianggap roh masalah. Paham ya? Jadi hukum mesti bergeser, mesti sekuler. Pada akhirnya nanti ukurannya gitu. Lah nanti dalam dunia ilmiah gimana? Misalnya Rukin ngaji tafsir mau jalalan bebas. Sing sitok ngaji tafsir S1, S2, S3. Ngomong keliru wae. Dia lebih terbelajar. S2. Mau fikih gimana? Fikih kita kan fikih fakta, fikih takrib. Ngono wis ngritisi takrib, kowe kelas sing ngimani takrib kene wis ngritisi yo. Salangane salah kelas. Padahal jadi repot. Paham gitu. Jadi padahal kita yakin, seyakin-yakinnya kalau masalah agama ya tetap akramakum indawain apa? Siapa yang saat ngomong itu paling takwanya demi ilah, itu yang paling benar.
Nggih misale lawang ngeten nggih, ndak harus nentang APP. Misale ngeten. Aku setuju undang-undang APP. Mancen wong blodor tenan ya mari ganggu tenan. Kene sing kiai kegodhog. Wis jujur. Apa meneh ora kiai. Lah sing bela aja ngono. Ngono kadang blodore ora kono nantang Islam. Yen bapak mboke ya blodor, komunitas ya blodor. Ora mesti niate nantang Islam. Roe carane urip ya ngene iku. Roe carane urip ya napa? Kan iso wae, seorang kiai tidak setuju APP itu tidak harus karena benci agama. Karena murni sadar itu proses. Ya tetap kapan-kapan dikandani. Tapi ini belajar tak mesti identik melawan hukum Islam. Ya kalau sakit bayang umpama jenengan ditakdir ora lahir ning komunitas Wonokromo. Lahir ning daerah yang memang adat istiadat pakaian yang ngoten atau belajar ngoten. Kalau nate teng Bandung setengah tahun. Tenggene kiai desa. Niku anake wedok nggih wis perawan ayo, ya biasa kadang cekak. Nek mriku njen anggere wong kadang cekak gitu biasa. Kulo tangkel tik. Lah jenengan ana mriki niku Mas. Nak boten kadang cekak iku lucu. Diarani gudi. Apa repot. Nutupi aurat tenan ditafsiri napa? Ditutupi kalau. Artinya apa? Ada masalah yang begitu. Kulo dikonco santri. Niki kisah nyata tenan. Sa Jakarta Mondok Sarang. Ya mondok pen pacaran. Mondok Sarang kan pacaran ditakdir Mas Romanto. Tak kok ini ki santri pacaran. Orang di Jakarta orang pacaran dikira enggak laku. Jadi santri lah yang pacaran. Kalau di sana orang enggak pacaran ya dikira enggak apa? Enggak laku. Repot kan? Bukan kita menghalalkan enggak. Memang ada masalah yang tahu-tahu begitu. Wis ngono kita ora adil, kita khianat. Lah ora khianat kuwi. Nak mahasiswa lanang mbek wedok omongan jare pacaran haram. Nek lanang itu mbek kumpul. Tapi nak rutin kiai atau Romanto kiai ngundang santrine wedok mbok pengurus ora pengurus. Iku ora sah. Mergo istilahé kiai bina santri. Lan-lano. Padahal hukum dasar fikih mesti mari haram lanang wedok kumpul lho. Iya betul hukum dasar atu. Padahal kan mudah. Tapi gara-gara pawangan iki soleh ora pacaran. Padahal kepikiran foto. Ndak artinya kita juga sering enggak jujur gitu, nggih, kowe nak ora wong liya lanang wedok kumpul gak mahram, pikiranmu kan terus ora bener. Tapi ketika kowe ngundang santri kan ora mahram. Misalnya sama alasane fikih, ada masalah tertentu di mana lanang wedok oleh kumpul, kok pas mulang pas apa. Lha iku iso ya pas ngono. Nggih mboten. Dadi nek kowe khusnudon ning awakmu wong liya khusnudon. Khusnudon. Adil. Bahkan ana kiai ditakoki ngono ya. Ya do bingung. Mbah, nek lanang wedok kumpul haram kan ora makrab. Lah nek jenengan sering ditamu kadang nggih rondo, Pak, berkonsultasi napa-napa. Ah iku beda mulai. Ya sami, Mbak. Lanang wedok sing kumpul teng pasar ku ndek transaksi dagang. Cara fikih ya oleh kan. Kan sing oleh mulang muamalah lho. Ora tau nek ngomong pacaran. Saged mau di pacaran sesuai ge jenengan nama. Nyata sesuai. Kok iki ngomong wedok. Dadi hukum sing transaksi. Paham gitu, jadi sampai ora adil. Jadi kalau sing ada PR ini, ada masalah modern ya, di mana satu lembaga ini pun mengambil alih hukum hukum. Ya, satu saat ini kan pihak berwajib. Berapa nahi mungkar yang hilang karena itu sudah dibebankan pihak berwajib. Misalnya wonten togel, rugen nutui atau ngocar ngajar itu kriminal. Mereka menghakimi sendiri. Mereka itu tugasnya polisi. Sementara tugas agama enggak mengenal pihak berwajib. Sing roh evaluasi sadar agama kan marah minggu-minggu malam. Nah saya itu gue juga jiru kriminal. Gue itu tugasnya pihak berwajib. Tapi nak takoki ngono piye to. Mane kula mulang teng sarang sing catamat Aliang ketak takoki ngoten. Lha terus pundi Gus? Pundi ra pundi. Jadi hukum sak niki menyangkut ya itu undang-undang modern ya sing wonten konstitusi, wonten penugasan masing-masing ini ruwet dadi ini apa? Ruwet. Nomor rasaan, benar ya. Nahi mungkar yang kriminal. Itu jenisnya main hakim apa? Sendiri. Mata pola di sira kabeh Allah yang apa khofu iqab. Di sira kabeh yang siksane Allah piantuti kami untuk arti kabeh Allah. Inna wa saduna wa sadidu iqab.
Iku banget iksan. Ini man mari wong kholaf kang nentang sapa man Allah alam. Mana sama? Sana. Oh. Dari ana gempa kamu juga. Ya hidup mesti nantu. Dari Mustafa